Yu jagat yu diwoyo batoro jagat panges tunggoro kadrana lawu kakang begawan anoman minggah wonten yang pertapan tridodo noning giyai pendito pikanto berkah panges turipun madukum butin wonten alangan kulo ngaturakan sungkeming mabekti katro paduko yai pendito dawah sakonduripun kakang begawan bulan turi pinarak lenggang kang anti prayogi sampun buatin kirang sekecos tunggal penopo yai pendito lumangkin umin kakang luko patuko rawoh wonten ing panggenan kula kakanten kalian Gatotkaca ingkang ketingalipun kantoko lah menika wonten ing gatos menopo kula tak matur kali panjenengan yai pendito Marto minangka dadi dutane wong Pendhu gugat kraton Ngastina. Ewa semanten Ngastina badhe pun suwun kalian Gatotkaca Kuro niku gondeli. Pungkasane misudha senopati pinili jenengipun Dursala anak Dursasana satra saking Banjar Junut. Gatotkaca tanding kelan Dursala, Gatotkaca ketaman Aji Guntur geni. Kagunganipun Dursala jalaran Dursala menika nembe merguru anyar-anyaran kalian Garuda Yaksa. Pungkasanipun pejah geseng dadi areng dadanipun. Menika mekaten Yai. Mila saking menika goroh walek menapa kula mriki kekanten kalian Gatotkaca ingkang sampun pejah. Kula badhe nyuwun tulung kalian panjenengan budidayane kepiye carane kepiye supaya Gatotkaca bisa waluya jati jati satemah nirmala. Gunjeng ganjing langit kelap katon lirikin sange ngalir sang mawinggan derung ora pisan ora pindho sing arane Kurawa ya kaya ngono kakang begawan dununging bener ana Gatotkaca ning dununging luput ana Kurawa ya wis yen pancen kaya ngono tak belani. Monggo kakang begawan bareng-bareng nyuwun marang purbaning Gusti kang kawasa marang jagat. Ngger pancen Gatotkaca durung titiwah yen ing kala mangsa pejah. Badhe kula grayang kalen epek-epek kula mbok menawi kangge sarana waluya jati jati satemah tirmala. Thank you.
Gata Sang Gathotkaca tinon mabak mring Arga Suta. Wis eling Purwaduksina Gathotkaca ndoning yang kula ngaturaken sungkeming mabak di kula katur paduwe yang Begawan Seta wis ndak tampa tibus padha-padha. Lho kula dados wonten mriki singgawa ki Kakang Begawan Anoman kula Kaki Prabu ngaturaken panuwun wa Begawan dawah sekonduripun. Yang goroh waleh menapa kula rumaos dipun wirangaken kalian Kakang Dursala jalaran kula nika kawon tanding lawan Kakang Dursala ketiban Aji Guntur Geni. Mula angen-angen kula kepengin ngasoraken kalian Kakang Dursala srananipun kados pundi yang kula nyadung dawuh. Aji Guntur Geni, Aji Guntur Geni. Lah kang mongko saka pangenengane pune yang sing bisa nanding Aji Guntur Geni ora kejaba Aji Narantaka. Narantaka yang si Sanda meleyang kula badhe nyuwun senjata pitulungan kalian paduka kula nyuwun kedurungan Aji Narantaka. Ora kabotan eyang maringake aji pamungkas Narantaka kelawan sliramu ya mung welinge pun eyang kelawan sliramu Gathotkaca pun pendhawu. Aji Narantaka kuwi ajen-ajen miwalati kena dinggo besok ngenteni titiwan Sibrata Yudha Jaya Binangun. Ngger durung titiwan Sibrata Yudha Jaya Binangun aja wani-wani nenggo perkara niki ajen-ajen miwalati ngateni yang nani iki sentika ngestaken dawuh yo yen panjeneng kaya ngene maju iki bakal tak titis Aji Narantaka. Samara pamoring sumo tinuk moyo winakyo ing asepe sepisan meneh iki Aji Narantaka ajen-ajen miwalati sliramu tanding kelawan Dursala ora perlu kelawan Aji Narantaka mung cukup Aji Brojo Denta Brojo Musti wae Dursala kaya-kaya kalah kelawan kowe ngateni yang nani nggih ngestaken dawuh si candamel kula nyuwun pangestu kula badhe ngamuk wonten ing astina sing ati-ati Yai Pendhita ngiras pantaspun Kakang nggih nyuwun pamit ngatos-atos Kakang Begawan sepisan meneh ngati-ati Gathotkaca.